Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik atqal atqiya. Assalamu alaik zainal anbiya. Terus derenge kula waos, kula iktidar bahwa wau mukadimah mun diwaca Mas Abdul Halim. Kula nyukani mukadimah kitab ini mun kula sinaoni dengan seksama dari berbagai percetakan. Terus sampai kula ngerti inti cetakan sing salah mbek sing bener. Siji ya mergo rodok pinter. Nomor loro niku saya punya kitabnya Izzuddin bin Abdis Salam itu banyak. Terus ketika polanya itu tidak sama, pasti ada yang salah. Izzuddin bin Abdis Salam niku digelari Sultanul Ulama. Kalau di wali ada Sultanul Aulia, kalau di fikih atau di ilmu syariat ada Sultanul Ulama. Ini ku Izzuddin bin Abdis Salam. Nah ini contoh-contoh sinau kula niki mboten niat sombong, ora niat pamer, kepen niat disaingi. Terus wong nak bener niku kudu wani dadi imam. Waj'alna lil muttaqina napa? Imam. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus kula jek emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah, di antara gurunipun Mbah Dolah niku riyen ora pati cocok mek wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk ku mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana wong salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir itu dinggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan. Kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah ku roh. Kula nate di parani tiyang niki kisah nyata. Gus, khutbah mboten wasiat pitakwa sah napa mboten? Ya sakjane rasa, tapi kok nganti roh iku nak ra sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri sing setengah saleh teko guri pas komat. Dadi kemungkinane sing roh detail iku rada hasud ae. Mulai rada ngamuk tamu kula. Mboten Gus kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku ora rasane dadi wong saleh, ana khutbah ya eling pangeran nangis dadi ora keber imame salah ta ora. Sampeyan ora rasane dadi wong saleh terus suwe kadose ngoten. Wong kok nganti ora saleh wong mesti ana masalah. Nganti ora detail salahe ning ndi ku. Lah kecuali audisi pancen kedah posisi ke sing biji napa? Audisi khotib lah iku memang. Nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki riyen niki sesuai riyen Mbah Mun nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Syajaratul Ma'arif. Dadi sedurunge kula populerno niku kula sinau ngantos ngeten. Dadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Wasanna lil muttaqina napa? Dadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik ora gelem sinau. Terus warga nunut niku seneng ngel-ngelo kiai jenenge mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine ganduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan nggih sebagai ahli Quran. Kula niku gak jare wong akeh wis keceluk pinter. Niku wae kagum ambek Izzuddin bin Abdis Salam. Iki kula mun kadung anggota ndekne ketuane Sultanul Ulama, ndekne wis raja. Kene gelem ra gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu, bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Niku nak nyontokno sederhana. Misalnya isqala Musa li ahlihim kusu terus ini anasnara terus Nabi Musa ngendikan saatikum minha bi khabarin au jazwati minan nar la'alakum tasallun, atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tastolun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan
fi khidmatir rajul ahla. Jadi ora kok wong lanang ana kowe wedhek sing blonjo. Kowe wis golek dhuwit iku gak Nabi Musa ora. Mergo Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani ya ana sing rada islami. Iku dibabkan faslun fin namimah lisul khibab bahwa adu-adu boleh melaporkan kesalahan orang lain itu oleh tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil wajah rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Ora ya adu-adu. Tapi demi supaya Nabi Musa selamat. Misalnya ana wong ampe nyandet Gus Fatah, omong Gus Fatah, Gus maca hizib sik kabeh disandet. Ngoten niku angsal kersane. Tapi nek sampeyan dadi wali ora usah maca wis ora mandi sandete. Misale itu dibabkan ada namimah, di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa innal mal'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhrus innilaka minan. Itu disebabkan namimah. Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musaraah fi napa iku fi daf'i safidima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a. Karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a. Orang melaku sak obre tapi yas'a. Yas'a itu melayu, ada unsur kesusu. Nah itu hebatnya. Jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu oh ya fafirru ilallah. Mosok ape jamaah melaku diceluk mitra dagangnya Melayu diceluk pangeran melaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya nak jamaah mbuh pira kadare kudu ana Melayune. Guling-gilingan kowe tau untuk kuota iku ya Melayu dadi. Jadi malah ngaji mau utang do Melayu, ora pati seru niku kudu Melayu nganti tiba dadi kaya gitu. Karena memang perintah kebaikan itu fafirru napa? Fafirru ilallah wasari'u. Ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ana unsur si ayah kok ana melayune. Sebab itu tawaf yo pantese ana melayune. Sa'i ana sa'i. Nggo ana ben ana seru-serune. Maksudnya dadi kangen pangeran itu seru. Ora terus santai. Wis santai wong gendut wis ratok-tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Saizuddin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran itu insyaallah tambah pinter. Ya kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sampean nanti kelebihan misalnya ireng banget gak ono kembarane itu boleh memuji dirinya. Atau sak kelas paling istiqomah gak naik-naik, boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yo duwetel kula lagi gumun wong kok pinter ngono. Bab dzikri rajul manaqiba nafsi, bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Aku apa sing ra duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 wah akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Terus niki cerita kula riyen iki iskal mbek Mbah Mun mbek bapak. Senengane kancanan nang mlete-mlete. Bareng kula tuwa nu seneng kancanan nang mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak wakrab Mbah Mun akrab. Kula nu ditonggo melarat, mlete nek tak kowe mbah sampean melarat kok tenang mawon. Lho melarat mek sugih bedane apa? Wong sugih mangan sak piring wareg, aku ya sak piring wareg. Wong sugih nak esuk iku didik 10 juta ra iso ngopi ya susah ku iso ngopi. Wis pokoke ndekne nganggep padha mek sugih. Mletene ra karuan, tapi justru iku ndadekno syukur. Kowe ketemu wong melarat melas ribet. Wong sak donya kok duwe kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawadhu gak syukur.
Mulane kula ge seneng sampean rapati iso ngaji lah nggo kitab. Iku yo anggap ae utawa wong rong disinaoni kok nggawa kitab. Iku cara Mbah Sahal wis gak masuk. Riyen Mbah Sahal ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabe kudu tau disinaoni. Kula anyar ora regane tok. Niki mboten ngenyek ini fakta nih, mboten betul. Nggih istighfar nggih, monggo istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Lha terus riyen niki ijazahe Mbah Mun nggih ijazahe Mbah Sahal. Aku pinter. Ini dawuh Mbah Sahal. Kowe ras bab aku pinter. Nggih kertos jenengan anak kiai putune kiai kowe santai ae. Umur Mbah Sahal niku sepupune Mbah kula. Nek kula mek keluarga kajene keluarga, cuma kula kalah tuwa. Nene diotar-atur ngene. Jane nggih foto-foto zuriyah Mbah Mutamakin wong kalah tuwa gambar-gambar diatur wong barang apik wis nurut mawon. Dados Mbah Sahal niku pas ngarang Thariqatul Usul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau. Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban dienggo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ngaji Mbah Zubair sakwise sinau mbek kanca sing setingkat ya bar mulang. Jadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Wis pinter banget. Sampeyan kan ora, alamane wae ora roh. Mok rogane roh. Kadang getun larang temen. Salamat ra barokah, tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh Mbah Mun, kula niku maca kitab niku. Nggih mboten niki spesial format baminan kula cerita. Kena ngaji aku hak iku sinau se. Saiki sorogan iku gak mungkin, kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rong sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca ngger wacanane padha terus berarti kowe pinter. Misalnya nek Ibnu Fa'il mbok waca jar sebelum kiaimu maca rafa. Kan keliru. Dadi kowe maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin jebule Mbah Mun ya baca gitu berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Maknane iku tajubu maknane iku ya jabut dakar iku maknane apa? Putung ya. Kacake wis kathok. Nah misalnya terus diwaca. Engko misalnya sak kuras atau rong halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Dia goblok banget. Nah, terus nak separuh berarti Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR sithik tapi seperti itu. Nah. Sehingga kowe ngaji ku membawa bekal. Lan kula sakniki termasuk ngaos Fathul Wahab. Kula nu sorogan Fathul Wahab kalian Gus-Gus Sarang. Niku wani mesti kula riyen ngaos kalian Mbah Mun. Di ngaji ki biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula nggih siap pancen sinau riyen. Nah, supaya sinaumu mantep golek kanca sing selevel. Kula riyen sederenge ngaos ben sinau mbek Gus Sofur, mbek putra-putrane yai. Riyen zaman Mbah Sahal mbek beberapa teman yang disebut. Maksudnya niki mboten nyindir. Dadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono. Awas ngono. Wis dijajahi jebule pancet. Kalau banget. Nggih anggap nggih pokoke kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal nggih saksane nggih. Iki nggih berarti napa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita bisa mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang qiraah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang qiraah napa? Alas. Lan ini kula ngaos kalian santri-santri niku tenggene Irsadus Sari ini wonten keterangan wa kana Malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu enggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang ndekne. Jadi nak njuk ngaji kudu dekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ana sing ngaji muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca muwatta. Jadi sampai ngaji meruntus. Rebutan kok guri wong. Rebutan kok apa? Guri. Kok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene ta, Gus iku fokus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matina.
bab khair itu lam taro rani ngali sapa mar'ah daman ing gethek. Dene macane dadi sitok lam tarjiman. Entek sorope Gus Salim entek. Sorope nganti nak entek ya ora iso macane apa? Lam tarjiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso opo lam tarjiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora makna. Lho kok malah nyalahno aku. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora makna lam tarjiman. Akhirnya sesuai dicek kita begore kita. Jebule lam taro daman abrak ke lam taro. Repot kena amatir. Dados kelebihane Sultanul Ulama sinten Sayyidina Abdus Salam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kue nak penyelamat wong. Misalnya orang fakir ramangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan dia mati. Harus aja sak kobre aja sak ilinya, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan. Nah, itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini. Dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati mala'u min qaumi Fir'aun, terus babul musaru'ah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau itamut ta'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'a, musaru'ah. Lan ono ngaji terlambat, barang wis ra mutu blas. Karena ndak Musa, Sufyan Ats-Tsauri iku dadi wali ora krana wiridan sewengi 10.000 mboten. Ndekne iku asal usule dadi wali pertama. Suwe-suwe ya wali suwi. Niku nak salat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis mung ngono tok. Ditakoki. Angger jam nyamene iku pangeran manggil. La takun kal abdis, kowe aja budak sing elek. Moro ngenteni diceluk. Wis ngerti majikan tiap jam itu iku nyeluk. Lho kok tetep ora rono. Lah tapi nek wis ning kono lho wis setempe. Dadi aja geman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kan elek. Wis ngerti kene nek jam 7 iku nimbali. Lho cek goleki wae. Kadang cek adus, kadang cek kopi. Lho iku cah dalem cah popo. Mboten indir iki cerita. Lho kan lah nggih. Keluarga Kajen kan terkenal akeh waline niki cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya, setuju ya? Awas ana keliru. Jadi aku iku isin mbek pangeran. Anggere yamono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira khaya ala sholah iku Sufyan Ats-Tsauri jawabe sampun Gusti. Nek kowe kan gak muni samina wa ta'na tapi jek pangon, jek dagang. Malah harus mending ngene. Oh cucu kesadan. Malah nyalahno. Dadi ya mau berasar sik cucu kok wis maghrib. Dadi dianggap problem apa? Ibadah ora rai. Jadi wali itu sebetulnya jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali. Yang cepat itu cara berpikir. Mulane dawuh Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Mulane itu juga yang menjadi pinter Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan kenapa kebenaran harus i'tiqadiyan bukan sekedar kaulan wa fi'lan. Li anna wa ta'ala yaqul wala yu'akhidukum bima kasabat qulubukum fa asnadal kasba ilal qulub. Jadi nek atimu ku salah berarti kasbumu ya salah. Jadi qulub ku duwe kasbu. Buktine Allah ngendikan bima kasabat qulub. Jadi wong kudu ati ini. Misalnya Allahu Akbar, memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho kula niku astine nggih radi jereh, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula niku kendel mboten. Nggo iling-ilingan nek sing Allahu Akbar jenengan Gusti mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan Ats-Tsauri niku ditakoki jenengan kok mesti teko sedherenge adzan. Aku iku izin mbek pangeran. La takun kal abdis suki aja koyo kawula sing elek. Moro ngenteni di jelek. Nah, misalnya tiap jam itu kayak juk gakno kopi bojomu terus tiap gawe juk ngomong goblokmu lho tiap jam itu kan ngopi nek ora tak kongkon bocah kok gobloke ngono mesti goblok. Lah nek malaikat tuh pikirane koyo kowe maksud iki cerita. Berarti sing teko beradan goblok kabeh. Muga-muga ora iki mau cerita.
Muga-muga malaikat ra koyo kowe, paham nggih? Maksud iku tekane malah pas kowe. Malah akeh sing masbuk bisa ndok. Dadi niki cerita, maksud iku tapi iku carane dadi wali. Nah ora ya ora apa-apa. Tetep mukmin, tetep napa? Mukmin. Sementing ngerti ceritane dadi wali niku ngoten. Jadi sampean pikir jadi wali ku terus ibadahnya paling top niku mboten. Sing tapi i'tiqadul qalbi utawa farahul qalbi billah, istiqnas billah niku tinggi. Mane kata wali sing top disaingi wali sing nyaman be Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap hari ibadah, jungkung, istighfar semua. Sampai saking GR niku ya wali yang kayak saya itu sinten. Dijawab pangeran nang alam kasep ora usah takok carane piye wong ora wali. Dijawab pangeran niku lho sing turu pikirmu iku swargane setingkat kowe. Kok saged Gusti? Jawab pangeran lucu. Kowe iku amen ibadah iku mbek aku rada wedi. Dadi sawangane aku iku ora pati apian. Iku mergo ngerti aku apian mulane turu. Dadi saking yakine Allah iku apian. Dadi ra istighfar ya pangeran tetep apik, wae ora pati tahajud ya apik. Dadi wajib tok sing dilakoni. Ngono niku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste, bajakan napa? Sing wali asli di pikiran ngono. Nek sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku ilegal napa? Kawin. Jadi dia nyaman dengan Allah, sange nyamane niku ibadahnya pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya wali ku takok, "Lima da ya Rabbi, amina makri." Faroha dekne ngrasa aku apian. Lan ditinggal turu, ditinggal santai. Mergo ngerti nek aku iku kowe wamen ngono sawangane aku piye. Tapi aja tiru lho iki cerita. Niki mboten ijazah, niki cerita ilmu, mboten ijazah sama sekali ndak. Cerita ilmu, napa? Cerita ilmu. Jadi ibadah itu dimulai dari farahul qalbi. Mulane dari Sufyan Ats-Tsauri lagi wong fasik sing arep-arep rahmate Allah iku luwih apik timbang wong taat sing duwe keyakinan la tunalu rahmatuhu illa bi taati. Mergo wong sing terlalu taat terus sawangane Allah ora bakal ngekeki rahmat kecuali ndekne. Tok. Iku ora gambar pangeran, sawangane pangeran ra duwe fadl gak duwe rahmat. Pangeran kok dianggap transaksi, gelem ngekeki mangan ndekne tahajud, gelem ngekeki mangan ndekne istighfar. Zaman ndekne orang iso istighfar apa ora mangan. Artinya gini kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus mbok anggap ijazah dari Gus Pak apik ngene. Oh, bocah ora pinter ora goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu natijahnya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulane lah itu termasuk pinter Izzuddin bin Abi Salam. Kenapa agama ini mangkana yarju wal yaumil akhir? Ada kata yarju di mana nih nyata? Ono rojo terkenal bengis, tiap wong salah ditangkap, tiap disalah ditangkap. Kowe ora kober duwe yarju, kowe ora kober di arep-arep. Tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa? Kowe sowan Mbah Mun mergo yakin disangoni. Kowe sowan kiai-kiai yakin dikei mangan. Lho arep-arep tok iku dadekno berpikir yang baik. Mulane yarju penting. Kenapa kita rojak sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat yo dikei mangan. Zaman aku ngapal alfiyah ya iso seneng. Zaman aku sugih ya dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sausé balik ya kita rojak ning Allah, sausé tuwek rojak sampai ape mati hubungan kita ambek Allah ya rojak. Dan nganti iso rojak iku bukti kowe biji Allah iku zat sing reputasinya tuh memberi. Lu rojak kowe kok ora iso. Wah saking sombonge wong rojak kowe ora iso padha karo darani la khaira minka ya rabbi fala narjuka. Lu wak kriminal. Mulane agama iki limangkana yarjuwa. Kowe ora iso maknane ngono nek gak wali ra yakin ra iso. Maksudnya sing wali Izzuddin sampean ora usah kesut mek kula. Wis mbok jajal Gus Pak wali tenan ta ora nek timbang kowe tetep dur aku yakin. Ini mboten urusan sombong, urusan motivasi. Jadi kata limangkan arjuwah itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badolah, mergo yakin kok dikei. Njuk mulang basahal kula ulang, oh yakin. Basahal nek urusan ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula seneng urusan ngaji. Lu modal arep-arepmu bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu memberi. Kowe
Kowe tahu njaluk wong sing terkenal medhit ya, jawab. Gak pernah kan? Mergo kowe yakin wong itu gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah Roja itu sudah reputasi ubudiyah sing luar biasa. Lah di sini terus Sayyidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul farad. Apa ibadah pokoke ngenteni senenge. Wis ora seneng lah enteni wis pokoke. Kaya kowe elek lah sarep-arep ganteng suatu saat tetep ganteng. Carane piye? Mlebu swarga. Ora usah ning salon. Mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono. Arep-arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye? Mlebu swarga. Engko wis ora ono bojo judes, ora ono bojo njuk blonjo, ora ono. Lah anak kowe wis bojomu elek judes mlebu neraka bar. Selawase ora bakal dhewe. Kertu mati. Nah, kowe maknani Quran iku kaya Syekh Izzuddin maknani Quran. Dadi limangkana yarju. Kok coba waca tok. Kowe maca tafsir wis bener, yarju wis maca bener, tapi kira roh maknani. Maknani wong hubungan mbek Allah iku kudu ana yarju. Cara santri dhisik dolan ning kancane terkenal lomo sataya. Kelase wis wani lunga sangu sak umbalan. Saking matepe entuk apa? Entuk balen ya. Bisa ngantos ngoten. Angger ana wong kok dolan ning nggonem sangu wolak-walik kuwi berarti terkenal medhit. Gak dijali. Dhisik ku saking ana wong kok terkenal lomo sing dolan wani ramangan, ya wani ora sangu. Ya padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sowan. Di pangeran sing Rahman Rahim. Meraya elek santai. Sekolah ora tau munggah ya santai. Jute sing ra munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya akeh sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke kok kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut kang ora khatam. Gak yakin potongan gak meyakinkan. Mohon niku nggih dadi kaedahnya gitu. Jadi lafadz itu biasa tapi di bawah atau di apa pakai sentuhannya Syekh Izzuddin jadi luar biasa. Jadi kata yas'a tadi wajah rajulun min aqsal madinati yas'a. Artinya untuk kebaikan itu harus yas'a, gak boleh sak kobre. Makanya polanya sama fafirru ilau. Firru melayu, maknanya melayu ta mlaku? Melayu. Nggih mesti ben seru ya ben seru. Terus musyaroah wasari'u ila maghfirah. Terus waliane juga diulang. Fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasyad, meninggalkan firon. Tarikihi jamak mudzakkar salim. Sangka tarikan nasyad. Terus dijamakno dadi tarikihi sing ninggal nasyad, sing ninggal mlayu. Iku inna wa ta'ala wasfal munafiqin. Wong munafik disifati ketika salat wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mulane kena ape ana qomat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur-kukur. Maca ayat wa idza qamu ila sholati qamu. Kowe mirip sapa jajat? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku fafirru. Lha iya kan ketika Allah Taala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan, kamu salah sak kobre. Sementara orang-orang lain wasari. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua bab nanti Izzuddin bin Abdissalam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor spring ketok abot ya musaro. Sementing ojo sak kobre. Karena sak kobre itu sifatul munafikin wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Hasud nggih ngoten. Misalnya kayak orang mukmin di bojo ayu sugih padahal raine wong mukmin iki elek misalnya. Terus kowe hasud ra oleh. Ra oleh mergo ciri utama munafik ku intam sasum hasanatun tasukum. Intam saskum hasanatun tasukum. Ciri utama orang munafik ku kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus wa intusibkum sayi'atu. Nah, biasa kowe ngkon. Wih, kok mirip aku. Munafik tulen iki, Bro. Lha pokoke ngono, pokoke kowe ngaji Quran nganti koyo ngene iki, napa? Dong ya, siap ya. Jadi esuk pertemuan kedua wis do sinau Gus. Ya sinaune piye? Mangke disosialisasi. Bangune kaya pilkada wae. Wis setuju ya iku ya, ijazah ngono sih.
Jek ana waktu setengah jam. Oh, aja suwe-suwe aku yo ngaji pondok wis. Ben sampean dolime ra suwe-suwe. Nah, kula ning ngene suwe-suwe berarti sampean dolime suwe-suwe. Dados niku jelas itu mboten niki crita niki betuk sinau kula niku warah kula sinau. Dua kitab tak sinaoni sedanten karena cetakannya beda. Kadang nggih salah, kadang cetakan sing nah, misalnya ini tak beri contoh nggih. Niki sing tak carikannya halaman sama. Nomor 228 misalnya ya. Ini contoh-contoh mawon. Kalian sekaligus ngaji 228. Ini sekaligus ngaji langsung kalian nggih contoh polane. Nah, ini misalnya kan di faslun fi ikramil fuqara as-sholihin. Nggih fi ikramil fuqara as-sholihin. Terus faslun nggih sami nggih halaman nggih. Napa benten? Wah, ribet kayak gitu. Saya aku udah kitab akeh tenang ya, aku ilmu wae. Nah, ini tak ganti aja contoh yang gampang ini yang tadi yang saya sebutkan fi dzikri rajul manaqib nafsi 293. 293. Mungkin sami nggih. Sami nggih, ada faslun fi dzikri rajuli manaqib nafsi. Orang itu boleh menyebut kelebihan dirinya sendiri. Asal niatnya aja sombong. Tapi memang harus disebut supaya bisa syukur. Ini kan jelas. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaimana ya ayuhan nasu 'allimna mantiqat. Ya ayuhan nas kan ana sing diomongi. Tidak hanya di hati, ana sing diomongi. Nabi Sulaiman ngendikan ya ayuhan nas. Wis jelas ana sing diomongi kaya kula ngomong jenengan kitab wis tak sinaoni. Iku ora niat sombong ben sampean ngerti. Ngadepi wong sing wis sinau. Nabi Sulaiman nggih matur, bab orang boleh menyebut kelebihan dirinya. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaiman ya ayuhan nas 'allimna. Terus beliau ngendikan wa utina min kulli syai'. Aku apa ae duwe. Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Terus ana contoh meneh juga masih Nabi Sulaiman, fama atani ya Allah khairum mimma atakum. Seorang nabi pasti ngendikan wa analakum nasihun. Amin. Mulane guru-guru ke atas ngomong, ora nggeruwong gelem dadi guru kaya aku. Maksudnya padahal guru yang lebih baik ya banyak, tapi bendekne syukur ben ngomong ngono ae. Ora ana wong apik kaya aku, wis ben muni-muni ngono lah, penting gampang napa syukur. Terus semua nabi juga ngendikan wa ansahu lakum wa a'lamu minallah malah saya ini punya niat nasihati kamu dan saya tahu tentang Allah apa yang kalian tidak tahu. Kowe nganti mlete ngono saenakmu, kowe ora pati kenal Allah. Aku kenal Allah apa yang kamu tidak kenal. Maksudnya ngertiku tentang Allah jauh di atas kamu. Ya, Nabi ngendikan wa a'lamu minallah malah tapi ku ora sombong dzikir rajul manaqibah nafsi. Kayak kula mbek jenengan tawaduk, ya tawaduk tenan. Kula niku mlete lah. Ning ngarepe pangeran tawaduk kula mbek jenengan. Lho sampean sing ngaji kok aku sing teko iku tawaduk aku. Iku jelas. Mulane kula niku aku wis ngomong, kenapa Gus Bak kok mlete? Sak mlete-mlete iku tetep cara pangeran tawaduk. Wong aku sing di ilmu kok sing teko. Ayo takabur ndi mbek aku. Ayo jawab. Ayo jawab. Oh, wis temen aku. Nek sampean-sampean kula mun tawaduk Gusti. Ngaji Gus Bak nggih meneng. Encen ora paham. Dadi kiai sing gelem teko ngeten iki iku wis tetep poine pawon tawaduk. Wong sing duwe ilmu kok malah sing teko. Aman-aman kok masalah. Terus ada lagi alam aqul lakum inni a'lamu minallah malah kowe wis tak kandhani. Aku luwih roh tradisine pangeran sunatullah timbang kowe. Kandhanamu kok angel. Ngaku nak ini a'lamu minallah. Nah, zikir rajul manaqiban apa? Nafsi. Semua nabi juga mengumumkan in uridu illal islaha mastata. Aku nganti ngene iki kepengin kabeh ku apik. Wis kok guru-guru ning madrasah, ning SD, ning SMP ku apik. Karepku iku ngapikno kowe. Ora nggeruwong kuat di murid kowe. Jare murid ora nggeruwong kuat di guru kowe. Wis ngono-ngono las penting syukur. Kowe nak bojomu nak cerewet ora nggeruwong sabar sabari kowe. Wong kok cerewete ngono.
Dari sing wedok ngono. Ora angger wong iso nyabari di bojo kiri kaya kowe. Lah ngono iku ya wis apik, sing penting padha syukure. Meskipun dengan cara kudu rodok-rodok kaya sombong. Iku jenenge dzikur rajul manakiba nafsi. Kowe ngaji ora angger wong zaman akhir gelem ngaji. Senajan kok malaikat padune lari kok tanggung jawab. Hiburan. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi Adam. Nabi wak terkenal wong paling tawaduk sak donya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ewa semono nggih ngendikan ana sayyidu waladi Adam wa ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu wa ana awwalu syafi'in wa musyaffa wa awwalu syafi'. Adam faman dunahu tahta liwa'i. Jadi wong yo oleh asal nyata lho ya. Engko nak kowe ngomong ora angger wong iso maca ihya aku ya aku. Ya umume wong bener kowe salah. Maca ihya kowe maca judule salah. Ihya Ulumuddin. Lah iku cara diterkib piye ana mudhofil rafa barang malih. Aku maca ihya iku ora tau salah. Maca apa? Ihya Ulumuddin lho. Lagi ulumu diwaca rafa iku wis masalah. Kok ana mudhofile model anyar iki. Ya tapi iku sudah dibahas. Kula lah nak maca Ihya Ulumuddin. Melok ibu-ibu goblok. Bedane nak kula iku ibu-ibu goblok nek iku goblok tenan. Maksudnya maca ngono iku nak wong alim, ya orang alim sinten mawon iku ibu-ibu goblok. Lah nek sing ora alim. Ngaji apa? Ihya. Tapi wis dadi bahasa nasional. Rata-rata diwaca Rofa. Rofa ya. Ya alhamdulillah kok kancane akeh. Kula seneng nak salah kancane akeh. Berjamaah. Ya dadi enak. Kula niku pancen nak teng kajian bahagia yen buyut-buyut kula tiyang kajian. Dadi kula turunan Mbak Asnawi Sepuh terus Mbak kula ngajine teng kajian, ibu kula mulai alit teng kajian. Mbak Salali teng narukan kalian Mbah kula. Terus mulane kula teng kajian wis ra niat mulang wis guyon. Bedane guyone wong alim beda, guyonmu awur-awuran. Mbah Salak terkenal meneng, nabi kula saged guyon. Nggih guyon tenan. Kula jek emut. Mbah Zubair gadah naskah namine Al-Qalaid Al-Uluiyah. Niku riyen pas ngarang sing kan nasehu Mbah Sahal. Dadi Mbah Sahal modok sarang pun alim. Wong cine ngarang sing kon naseh Mbah Sahal. Nang kowe sekolah ya sebut ta. Cara munggah syafaat no. Singkat cerita naskah itu ditemukan zaman Mbah Mun Jek Sugeng terus badhe dicetak massal, badhe damel muqarrar MGS. Kula sowakna teng Mbah Sahal. Mbah Sahal seneng sangat. Namanya Qalaid Al-Uluiyah ini kitab ilmu bayan seneng. Di antara senenge kober ngendikan kula jek eling. Kowe mbak aku pinter aku. Batin ku ora usah mbok kandhani sing tir. Dadi batin ku tak bebas. Kowe aku pinter aku. Sebabnya nopo aku yang mending ngono sawangane ra trimo ngono. Iki kisah nyata nih. Sebabnya nopo ya, Mbah? Aku lah kan mulai alit akrab Basal, aku jek emut zaman Basal terus ya ketua PWNU Jawa Tengah, betul mobil coklat gitu. Biasanya teng narukan kalian Mbah. Nek dari teng pawon dibaturi Mbah kula. Sebabnya nopo, Pak? Kula lagi pinter. Kowe pinter wae tunggale. Mergo kitab wis gampang mondok diwesel ya aku ora ono wesel kitab angel nyileh kok ijo pinter ku hebat dari bahasa mereka wis rapati entuk wesel Mbah Salu di rumah Mbah Dola di rumah Mbah kula di rumah banyak pihak lah karena beliau gak diabah itu utamanya Mbah Dola keluarga kajen kitab wis nyileh gak entuk pati entuk wesel aku tak bantah hebat kula zaman akhir fitnah kathah ben sawangane iku ora kalah ngonten to. Ajane ora niat bantah, niat. Tapi akhirnya basal iki. Ya nek ngono padha wae. Menawa sakake maksud kok. Ono wong ngaku ngaleme kok ora oleh kok sakake. Tapi ini cerita. Basal mboten pinter seperti ini cerita. Ketika nulis Thariqatul Husul, niku ngaji kalian Mbah Zubair tadi. Niku naskah niku mboten dicetak. Piyambake nyileh teng ibaripun niku Ki Mansur, Habibul Qayyum. Ki Mansur gadah naskah Nailul Ma'mul. Niku tesih makanya Basal cerita di mukadimah binus khotin khatiyah ghairi maddu'ah. Zaman niku Nailul Ma'mul dereng dicetak. Cuma Ki Mansur gadah naskah niku mergo abahe Ki Khalil katibe Syekh Mahfud. Lah niku Basal bolak-balik sarang lasem nyileh.
Lho nyileh kok eling, kowe kita mbok go ngalor ngidul. Tak gak wong pinter. Nyileh lho, Gus. Nyileh. Baleni nyileh lho. Lho nek ora bakat pinter kae iso lho nyileh. Bariku dibalekno mara sarang. Lho kitab kowe wis duwe, tuku gayane cetakan paling larang. Sing apa? Sing putih kok sing larang. Jebule ning omah dakok ruang tamu bisa. Tamu kabeh grogi ya sawangane. Supaya ora tau napa diwaca. Nak cerita kitab kuwi hebat. Kena apa kok hebat? Nak kena banyu ora apa-apa lho. Ora mutolaah tapi amit-amit tenan. Ya terus wong dhisik pinter kuwi hebat. Wong ora duwe kitab mau nyileh kok pinter. Wong saiki ya hebat, wong cobane ngene kok. Pinter. Nggih setuju nggih dadi ben napa? Imbang. Terus niki cerita carane istidlale Syekh sinten Izzuddin bin Abdussalam. Bon sederenge niki langsung niki sing sering kula waos. Niki langsung niku halaman sebelumnya. Faslun la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya faslun nggih langsung sebelumnya itu 29 kali. Niki sing sering kula waos. Termasuk riyen kula nate nggih mohon kepanggih nggih. Lha niki kula ben roh sampeyan nak sinauku tenan niki kan tak tulis fil akhdar halaman segini karena saya itu punya kitab warna putih sama ini. Terus di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini, yang di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini. Pokoke sampeyan ora salah pilih lah sing mulang kula niku. Perkara niku kula tenanan sinau niku ora. Mboten niat sombong, ben roh sampeyan nak wong alim ya berat. Enak karek ngaji tuku kitab ngono rego larang sithik sambat amit tenan utang lho kena wong dolim-dolim amatir wis nunggak sek isih kok gampang dilupakan maksudnya ora gampang bayar gampang napa ya di bab sesuatu yang hak itu la yutraku li ajlil batil. Nggih kula menangi Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal, menangi bapak kula, termasuk kula pernah diskusi paling lama dengan Profesor Quraisyab tentang ini. Jadi zaman akhir itu kan banyak maksiat, banyak aliran macam-macam. Tapi semua kiai-kiai itu tetap tenang, tetap memaklumatkan kebenaran karena la yutrakul haqqu li ajlil batil. Kula jek emut bapak. Nah, wonten wong wedok mboten jilbaban jaga warung. Niku bapak itu marung. Ketika tak tanya, kenapa marung di situ? Jadi bapak, dia tetap punya sisi baik. Iku kepen adol gedang goreng, adol kopi, tetap pijar. Meskipun ada sisi yang dia salah, mungkin tidak jilbaban. Mungkin ya, ada sisi salah. Maksudnya mungkin itu kita nganggep itu satu kesalahan. Tapi kan punya kebaikan, yaitu dia ra kepengen nyolong, gak pengen menjual diri, gak kepengen mendapatkan uang yang tidak dengan jalan yang lan dawuh bapak kula jek kira iso ngukumi salah perkara rajil baban iku nyata. Ndekne golek halal iku ya kebenaran sing nyata. Ken wong apik tenan ya iso ngomong kebenaran, ya iso ngomong kesalahan. Cek fasih ngomong salah wong ra iso ngomong kebenarane. Kadang-kadang kita kan melihat sisi salahnya tok, enggak melihat ndekne golek halal iku kok ngaji ini kan ya sapik golek ilmu. Kowe ora usah bakas, tapi ora paham wis ora paham lah. Wong jenenge golek ya urung kecekel. Lan kula nate dikalahno santri gini. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala wa lahu tariqan ilal jannah. Iku jenengan gak mlebu. Sing mlebu swarga sing yaltamisu fihi ilman, sing golek-golek ilmu. Sampeyan wis kecekel dadi gak mlebu. Ucap ora ngajar. Hadis itu kan hanya menjamin sing ijek golek-golek. Lah iya anak kiai-kiai kan sing wis angsal. Kan gak ono sing yajidu fihi ilman, tapi napa? Wah, nak ngono ya menang santri. Paham kok? Akhirnya tak waras nganggo dalil wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi. Iku ora ono riwayat wa innal muta'allima iku. Sing wis kasil ngalim lagi dijalukno sepuro langit bumi. Nah, isih rong kasil urung mlebu. Menawa cara Kanjeng Nabi cek sugeng piye hadis kok dienggo tukaran. Ya iki dong ya, dadi tetep prinsip la yutrakul haqqu
li ajlil batil. Jadi kebenaran harus kita bela, kita jaga meskipun banyak kebatilan. Mulane cara Mbah Mun tuku lumayan. Kula cek eling Mbah Mun. Aku mau bar ngaji ya. Zaman riyen sederenge usum PNS jilbaban. Aku mau bar ngaji ya PKK, ya serokan bengesan. Yes, tak ulang ngono ae. Kula cek eling. Lah kenging napa yai kok jenengan. Lah iya kok ora gelem ngaji malah apike kapan. Wis dadi aku wis ngaji. Aku wis tuwa wae. Aku sing gak ora catet arah aku wis tuwa wae. Lah iku sing kias Ma'al Farik ku nak sing mulang kuwe. Tapi ada tambahan aku wis. Kok kira gelem mulang diulang ngomong aliran sing macam-macam ke ya bengok-bengok. Mulang dikomentari ra diulang ya. Nah itu kan karena tadi kebenaran itu tidak boleh ditinggalkan hanya karena ada satu dua kesalahan. Iku la yutrakul haqqu li ajlil batil. Nah itu asbabil wurudnya gini ini rungokno riyen mengke kula waca. Sofa itu kan nama gunung. Marwah juga nama gunung. Nah di Sofa itu ada Isaf, berhala Isaf, di Marwah ada berhala Nailah, semuanya berhala. Nah karena sahabat itu punya kenangan itu dulu dipakai persembahan atau dipakai penghormatan para berhala-berhala ini. Kemudian ketika ada syariat sa'i ya istilahnya, syariat sa'i itu mereka merasa salah. Loh masa kita sa'i di tempat yang ada berhalanya seperti itu? Maka pertama ayat turun itu fala junaha alaihi ayat tawafa bima. Hanya dinafikan tidak dosa, enggak apa-apa karena taruhannya apa-apa. Karena sahabat merasa salah, ada berhala kok kita pakai ibadah. Nah, mulane kula nak bahasano sa'i itu tawaf karena memang di Quran sa'i itu dibahasakan tawaf karena ada unsur muter. Makanya kalau di Arab itu dipaksa pakai fisik. Makanya syariat itu penting pakai fisik. Orang yang setar dari Safa di sini kan ke sini ke Marwah. Mau tidak mau dia ke sini karena jalannya hanya itu terus ke sini. Makanya ada unsur muter. Tidak di titik yang sama. Sofa, Marwah, terus Marwah Sofa itu tidak di titik yang sama. Ada unsur apa? Muter. Karena istilah Quran resminya ayat tawafa, ada unsur tawaf. Tawaf itu muter. Ya daripada kandanane angel di ring kesuwen. Maksudnya di fisik. Napa? Di ring. Jadi kadang-kadang syariat itu butuh ring perkarane nek gak di fisik melorot. Ya penting. Memang. Nah, ketika perasaannya sahabat seperti itu ternyata Allah tetap menyuruh tawaf. Sama misalnya di kota-kota kita jamaah kadang softnya ada ideal, misalnya berlanang wedok cacile atau wolak-walik. Mungkin itu tidak ideal dalam standar menemukan fadilahnya jamaah. Tapi kowe yo aja terus darani fadilah hilang semua. Makanya di kitab Mizan Kubra diterangkan, ketika satu fadilah itu hilang, min haitsu dzatuha, ya dzatiyah fadilah itu yang hilang. Jangan kamu katakan semua fadilahnya jamaah hilang. Lah nek ngono ya tuntas. Lho coba kita salah dalam jamaah kan macam-macam. Kadang diimami wong sing gak fasih. Kadang diimami wong fasih tapi medhit. Wong samu sing salah ora fasih tok, medhit ku ya salah. Diimami wong ya fasih ahli fikih tapi mletene ra karuan. Iku ya salah. Wong syaratnya ideal wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Setelah Aqra lulus, Afqah lulus, Nabi masih bikin catatan wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dan imam yang suksesinya itu top, konsensusnya nak nuruti polling berarti nak pengen imami misal kula mbek Gus Salim, Gus Fatah, polling sih. Suaraku kok 50, piro menang. Mergo syaratnya harus dapat suara terbanyak. Lah iku ape salat atau ape pilkada kan? Nah, nak nuruti standar ideal kan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum sampai fa aqdamu hijrah. Lho iku wae terakhir cek wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Jadi kan berarti harus diseleksi kan? Pilihan-pilihan. Tapi semuanya tidak seperti itu. Karena Nabi kadang ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu khalfa kulli bardin wa fajir. Nah, ini penting ya. Jadi la yutrakul haqqu li ajlil batil. Wala waca ya. Qala wa ta'ala inna safal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa atamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Wa qala idza nadatim la sholati takhudhuha huzwa wa laiba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli mun waqaf ya. Yatufu bil baiti wa yusalli wa fihi al asnamu.
Jadi ketika Islam belum menang di situ kan di Ka'bah kan banyak berhala dan Nabi sholat di situ. Logikanya nyuwun sewu kan kayak madhep berhala. Tapi nyatanya Nabi tetap sholat. Padahal di situ banyak asnam. Jadi kok gue tetap jamaah di masjid. Padahal kayak wong ayu. Misalnya, iki ana maksiat, nyatane kowe teko awal ya demi delok iku misale. Tapi ya ana taat wong mara jamaah. Gak misalnya sing ora usah munafik, misalnya sing ngaku-ngaku, kan buktine nak traweh iku luwih akeh, muga wong ayu luwih akeh nak ora traweh kan gak pati akeh. Tuh kok pengalaman. Lah wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli padahal wa fihi al asnam. Zaman itu kan masih banyak. Artinya apa? Salat itu hakun, enggak boleh ditinggalkan hanya karena batil, yaitu adanya asnam. Kayak kula ngene iki mulang ku hakun. Ya ana sing ngaji karek, ora roh halaman. Ana sing ngaji wis ora paham bare kapan. Ora paham malah takok. Lho carake dadi malaikat muangkel. Untung sampean enggak malaikat. Malaikat tuh nak kalimat la ilaha illallah senenge ra karuan. Sementara mudine suwi sing nguri bare kapan. Jare malaikat wong kalimat thayyibah kok mbok takokno. Bare. Wong umpama selawase tak rungokno. Tapi jare kowe sampean ora rasane buta rokok buta ngopi. Malah debat mbek malaikat. Akeh gak sing ngaji wis ora paham arep-arep apa? Bare. Ya tapi meskipun wis ngerti ngono lah, kiai ra oleh nglereni ngaji. Ngene jare Mbak Mun jogeman kayak ngaji kepen mahamno santri, demen kecewa. Pinter ku kersane pangeran, pokoke mulang sing tenanan kok pinter kersane. Ya alhamdulillah nyatane sing pinter ya ora akeh. Ya dadi jelas ya. Maca ya wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al asnam. Jadi artinya ya Nabi tetap sholat, enggak nganggep aku gelem sholat ning Ka'bah nek ora ana berhala, gelem jamaah ning masjid nek ora ana wong wedok-wedok. Aku gelem jamaah ning masjid nek ora ana sumbangan partai politik. Wah, malah tok kono barang. Aku gelem sholat ning masjid nek sumbangane murni halal tok. Bar saiki malah tok kono barang. Ngaji neh dul. Mana. Mboten iki mboten fatwa maca kitab, sampeyan ora usah tersinggung biasa wae. Oh, hasud iki ora. Ya, kriminal. Kula wau dugi jujug teng Mbah Mutamakin riyen. Kok nak sampai sowan Gus Watase kok keliru cara prosedur. Tapi nggih sowan pisan tok kula matur. Semono iki diundang putune jenengan, kakjane kula nggih putu tapi wong sekalah tuwa ya nurut. Jadi kula mletelah saiki iku tetep tawadhu aku kowe. Eling-eling. Piye-piye aku sing teko, kowe wis ngaji. Kiyaine sing kon teko. Wis tetep jeblok. Tetep iso sampeyan ketemu malaikat Jibril lu malaikat paling pinter. Jadi tetep ngerti langsung. Tawadhu ndi? Langsung menang kula. Ya rasa GR bapak duwi lu stop ngono gak iso tetep ngel-ngelo iya eling-eling mboten biasa mawon rasa tersinggung biasa mawon kula ngomong ngono ben sampeyan ngerti kadang kiai sawangane saenake ternyata tawadhu samane dilak-diluk mlete kita khusyuk ya terus kana ala Safa wal Marwah sonamani ahaduma isaf wal akhar nailah. Jadi gampangane anggap mawon teng Safa wonten isaf, teng Marwah wonten nailah. Wa kana ba'dul kufari yuhilluna lahuma. Yuhilluna melakukan ritual napa ibadah. Falam maja'al Islamu taharraja kaumun. Taharraja itu merasa enggak nyaman. Apa ngerasa napa sumpek. Ngerasa dosa, ngerasa sumpek. Taharraja mengko ngrasa sumpek sapa kaumun ayatufu atau ayat tawafu bis Safa wal Marwah. Tak waca ayatufu mbok salahno ayat tawafu ribet ngadepi kowe. Mbok waca ayatufu ya oleh dulu umume kitab fikih ku macane yatufu, tapi ning Quran kadung ayat tawafa. Pinter aku dibangku aku sinau. Waca. Aku mbok waca yatufu ya roh ya tawafu. Pandanamu anu.
Wes akeh nyaingi aku lah tapi sinau se. Kok ijazah Mbah Sahal iki. Mbah Sahal bangga mbek kula niku. Pernah putu misalnya niku. Sering nimbali kula. Mergo ya padha-padha putu ya milih. Lah apa ora milih. Dibali. Seneng kula diskusi biasa. Nggih kula roh guyonane Mbah Sahal ngene. Kowe mbek aku tetep pinter. Wong aku kiriman rapat entuk kitab nyileh. Ijek pinter. Aku sajane ya mending dibanding sing ra ros sapa nak pinter ya. Wong gak ijma pinter jenengan. Tapi kula mewakili anak zaman sekarang. Zaman no itu dadi akhire nggih kula nggih pinter, Mbah. No, tapi kowe entuk kiriman kitab karek tuku, karek ngaji karek tuku. Nggih, tapi cobane zaman akhir kada. Masalah. Iya. Alhamdulillah. Jadi kudu dukung aku, masalahnya kan kowe makili zaman akhir. Tapi kudu alim coba. Akeh coba tok bareng alim. Wah, akeh coba. Ya terus. Walam yatruk al adzana li ajli istihzaihi. Wa kadzalika al ghuswu ma al fajarah wal fasaqah. Nah niki sing unike Syekh Izzuddin. Lah niki sing mulai salah sing teng naskah niki itu enggak lengkap. Ya yang di naskah niki Gus Fatah itu enggak lengkap. Bener yang diinin entah wae jenengan mbok sing bagian lengkap ora. Muga-muga sing lengkap. Ya sing wae sampean sing masalah Gus. Sing masalah sing di amit. Niki pun persis. Saling ngeten nggih, contoh gampang nggih. Enggak tak waca dulu karena ini sensitif, wilahnya sensitif. Tapi sing maca kula dadi lucu, tapi ini sensitif. Ketika kowe ngusir Belanda, gak irungono sik. Kowe ketika kowe ngusir Belanda zaman jajah kita. Itu kita inginnya kan pejuang itu ideal. Mestinya ideal ya wong salat, wong heroik, wong patriotik, ora tahu mangan duit desa misalnya. Ora tahu nyolong pitik tanggane. Kepingine. Tapi ketika Belanda datang dan yang ikut heroik itu wong sing tahu nyolong pitik, nyon sewu tahu mangan bekas masjid misalnya. Macam-macam. Cara kowe wong ngene iki mbok olehno jihad ta ora? Enggak jawab ya. Mbok olehno jihad ta ora? Boleh kan? Karena dia warga Indonesia yang ingin memerdekakan negaranya. Senajan to dekne di masa lalu. Nyolong pitik, mangan bekas masjid, macam-macam lah. Ora tau pengajian, panitia pengajian mangane tak akeh mumpung ana masakan besar misalnya. Mulane kadang semangat di pengajian perkara niku semangat mergo terus kita itu ngurus konsumsi dene. Lah, zaman Kanjeng Nabi wong sing wajib jihad ngalahno kekafiran. Zaman itu kafir kan harbi, perlu dicatat tidak semua perang itu dibenarkan Islam, sing dibenarkan perang ngelawan kafir apa? Harbi. Lho zaman Nabi nglawan kafir harbi ku yo ora nyeleksi sing oleh perang kudu wong steril, wong sing bebas dari kesalahan. Wong fasaqah ya oleh melok, wong fujar ya oleh. Tentu tidak ukuran kita loh ini cerita ya. Tentu kita di keyakinan semua sahabat semua itu adil. Maksudnya dibanding di eranya, apa? Dibanding di eranya. Tapi bukan kita yang ngomong. Ini penting karena ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah Ahlussunnah adalah semua sahabat itu adil. Tapi piye-piye sahabat dibanding sahabat yang lain kan ya ono kelase. Masa Khalid bin Walid adile kok padakno Abu Bakar kan ndak fair. Masa Abu Sufyan kok padakno Sayyidina Ali. Tapi kita tetap berkeyakinan semuanya adil. Nah, sampai Kanjeng Nabi nate cerita, ana wong mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kober salat terus ana pengumuman perang. Melok mati. Mulane dakhalal jannah walam yasjud lillahi sajdah iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Kepinginnya kita sing lakoni apik ya ngomong ideal, wong salat, wong ra di masa lalu. Lha saiki bojomu tiba ning ratan tengah dalan. Terus kowe iku cemburu bojomu ayu. Sing oleh nulung kudu wong saleh, kiai, wali. Nak orang kok wong sahabat ribet. Ya sedeng diplindes truk meneh dol kewane-ane kowe. Dong ya mulai dong ya. Lah tak waca saiki kok ribet ngomong. Ya. Wa kadzalika al-ghuswu ma'al fajarah wal fasaqah. Begitu juga perang kadang-kadang kita melibatkan fajarah wal fasaqah. La yutraku li ajli ma yusyahadu min fujurihim li anna in qadarna ala inkari alim hasala ajrul ghuswi wal inkar.
Wa in ajasna hasala ajrul huswi wa ajrul ingkar bil qalbi. Wa ta'allamna lidzalik wa tawajjahna bi li ajlillah mimma yumahisus sayiat wa yarfa'ud darajat. Jadi maksudnya ngeten. Ya sudah, masjid ini kadang sing nyumbang ya wong-wong sing rondok nyuwun sewu korupsi. Kadang sing nyumbat iki wong masjid-masjid iki kadang sing nyumbang wong-wong rondok fasik. Kepingine kita sing nyumbang masjid ya hartanya halal murni. Kepingine. Tapi sing halal murni kan jumlahe 2000 3000. Kepengin masjidnya ra dadi-dadi. Ya wis kowe aja, ya maksudnya jare Izzuddin bin Salam, kita yang ngerasa sakit masjid kok disumbang wong macam-macam, ya tak alam ngerasa sakit. Tapi yo aja terus agama iki wae wong saleh tok, wong fasik yo ben melok nyumbang. Ya pancen yo angel ngelola kesolehan iku yo angel. Lah misalnya zaman Indonesia dijajah Belanda sing oleh perang iku sing saleh. Sing tau nyolong pitik tanggane ora usah perang. Misalnya zaman Nabi sing oleh perang melawan wong kafir sing Islame wis suwi. Nah Islame lagi sedina iso wae luwih mihak wong ya ora ana ngene iku ngono maksude. Dong ya. Awas nek salah paham. Dong ya. Lah misale ngono ora gak ono ngaji. Syarat kiai sing ikhlas. Ciri khas iku gak gelem dhuwit bar. Syarat iki sing oleh mulang sing apal Wahab malah ora ono sing iso mulang. Wis pokoke urip iku ora usah ngono-ngono. Dadi mulane terus Kanjeng Nabi kadang ngendikan inna wala yaitu hadatin birrajulil fajir. Wong piye-piye iku yo kontribusi senajan to fajir. Dadi niki kula mboten ngalalno dhuwit korupsi disumbang masjid ya ora ngalalno. Tapi kowe ora usah terus gak gelem Jumatan mergo ning kono disumbang. Pas nyumbang dituwampa diperingati bareng suatu saat tawa KPK terus jinjo. Ora usah sok suci ngono wis biasa urip wis biasa wae biasa wae. Ya pancen wong biasa. Dan ini tapi cara kula luar biasa ilmu itu. Kula nate maos kitab niki di depan Pak Kures, di depan para orang-orang alim niku do nangis itu. Makanya Wali Songo, kiai-kiai kita ini luar biasa. Sekaya apa kecewane mbek tangga wis dilakoni. Lho kula nate niki kisah nyata. Diken ngakitno tangga desa mboten desa kula anggap desaku wis relatif santri. Diken ngakitno tiyang Gus. Lah niku nanggap ketoprak. Acarane jam 09.00, ketoprake setengah 1 bar dhuwur. Wonge yo jujur ngundang. Gus anak kula akadno jenenge rada abangan. Yo. Tapi ana ketoprake Gus, tapi ora bareng jenengan tenang mawon. Suwante wae. Jenenge wong ngoten niku ora jenenge ora tau sekolah matolek kan yo akhlak-akhlak ora pati ditata ora tau sekolah. Tenang wae Gus jenengan, ora bareng kok Gus. Ketoprake mungkin setengah setunggal jenengan ngakatno anak kula jam 09.00. Yo. Teko. Lah jenenge acarane setengah 1 Gus, sindene wis do teko kabeh. Malah kaya akrab sak majelis ngono. Aduh. Tapi aku kan kiai tenan lah, kita bangsa maksiatul ini ya rapati nemen-nemen lah, maksudnya aku ya kadang nemen kadang ora lah paling gak. Aku lalu pertama yang ngerasa salah kok aku teko ning majelis seperti ini, tapi tak angen-angen. Akad ala Islami, nak kiai seragam teko, sing kiai iki ngerti syarat sae nikah. Akhirnya sing teko wong sing ora syarat rukune nikah, malah wis ketoprak ijene kae gak sah. Ya wis saiki kaidahe malah yudroku kullu la yudroku kullu. Nek ora iso ideal ya la yudroku kullu. Terus kula nate juga di desa sebelah ana cerita, Gus ana wong mati iku perkara oplosan. Oplosan. Kiai-kiai kono kan rata-rata nginduk kula. Pancen riyen mbah-mbah kula wis kiai. Misale mboten santri kula lah kan santrine mbah, santrine bapak. Enake Gus kan misalnya kalah umur menang bae. Kayak kula dhewe Gus Watas ini ra sungkan badolas. Enak Gus iku rada iso go bae kok. Aku lah nak teng Rembang ya ngoten, misale nggawa bapak Bantul Salim kok wonge umure bapak ya nggawa Mbah Sidik, Mbah Durrahman. Ngono cerita. Kula kancane abe jenengan. Tapi murid buyute jenengan ajak menang aku. Udah teko tengen kula. Gus niki sepundi matine iku oplosan. Kula kiai mriku nyolati mboten. Ya salati wae, tapi aja akeh-akeh. Mergo nak kabeh wong saleh ora teko, nanti ada ritual baru dalam melepas jenazah. Wong iku komunitasé wong fasik. Nek misale didusi toak,
Terus mendeme didekno. Perkarane wong saleh-saleh ra gelem teko. Ya wis kowe teko niati ngregani syariat Islam nak jenazah didusi, disolati, diadepno kiblat. Dadi kowe nekani syariate Allah, ora nekani jenazah sing mati oplos. Sekali kira teko, enggak sing teko komunitas mereka saja kan mereka akan bikin cara baru. Akhirnya Gus cocok. Iki cerita, dadi piye la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya iki setuju ya. Wes pinter iki. Ribet iki wis. Ya dadi kudu yakin wong la yutrakul haqqu li ajlil batil. Begitu juga seterusnya. Mulane dawuh Imam Nawawi nek ana wong mati bunuh diri, mati oplosan, tetep wong kondo melok teko tapi aja akeh-akeh. Nggo syarat janazatul muslimu dirumat cara Islam. Tapi khiyaru ahlihi, orang-orang penduduk terbaik nak iso aja teko. Ben tetep dadi farik bena saleh wa tholeh. Dadi kiai sing ngrasa tok, ngrasa wali apik ora teko. Mergo nak teko kok bedane apa mbek janazahe kiai? Oplosan kiai akeh yo teko, sing wali kiai akeh yo. Terus famal farqu bainahuma kan yo ribet. Dadi kiai-kiai sing ngrasa top yo, paham ya? Utawa mengetopkan diri pokoke wae. Mergo nek kiai-kiai top teko kok ngomong kan jebule kiai top yo iso teko ning wong mati oplos. Ya tapi sing ora pati top, paham ya? Iku teko. Ben tetep dilaksanakne syariat Islam. Tapi sing khiyaru ahlil qaryah nah iso ora usah teko. Guling-gilingan ben al-farik benana wa bena ahli tholeh utawa ahli ya bena saleh wa tholeh. Iku setengah-tengah. Dong ya. Dong ya. Oh, dadi ngaji tenan. Sesuai pinter iki. Wa hadza bi khilafi sabbil asnam inda adda ila sabbir rahman. Waqad ja'ala Rasulullah minal kabair ayasubba rajul abawaihi bi ayasubba barajul fayasubba. Terus niki kula hormat Mbah Minan, hormat Mbah Dolah, hormat bapak kula, ibu kula dan sedanten keluarga kajen. Cuma kula kajen sampun muter-muter, kula turunan kajen sing muter teng Damaran Kudus, muter Lasem mergi riyen pertama pindah saking Kudus teng Lasem mergi buyut kula nikah keluarga Lasem. Suwe-suwe nikah keluarga Sedan terus suwe-suwe dugi narukan. Dadi kula niku keren. Mereka wis kluyuran tok dindi. Iki kula namung cerita bilih nyebut mbah-mbah iku penting. Ben alim ora sombong mergo ngerti udungane mbah-mbahe. Lan iki ijazah kabeh wong saleh mesti Allah nyebut zuriyatam ba'duha minka. Wiling-wilingan saleh iku ana sinirakati. Ora kok kowe terus saleh lawaran ora mbah-mbahmu ya tirakat. Tapi sing ora duwe mbah-mbah saleh anggap ae Nabi Adam alaihis salam. Dadi kowe nek ora duwe mbah-mbah mutamakin dhuwurne nganti ketemu Gus Fatah ning Nabi kurang dhuwur Gus, kurang dhuwur. Maksudnya jamaah jamaakum apa abuna napa? Adam. Kowe nek ketemu aku ning Mbah Mutamakin ra iso, ning Sunan Ja'far Shadiq misale ra iso. Seneng Tunggul Lametung ya ora iso ning mergo sitoke Tunggul Lametung Angling Darma sing sitoke wali misale. Tapi kula kok liwat iki wis kok terus sih. Lah engko insyaallah ketemu ning Adam. Kira sak takut. Lah kula sing Qabil Tabil. Ya jawabku yo ngilo kok raimu to. Kok wae. Bareng Nabi Adam juga gak trimo lagi Gus niki sing jawabku yo ngilo to angel temen. Ya terus niki guyon tapi ilmiah ke la yutrakul haqqu li ajil batil. Dadi nyun sewu misale ana wong mati kendhat, mati oplosan, ana wong terkenal nakal asal dekne Islam tetep kudu ana sing nyolati. Niati nekani syariate Allah yaiku wong Islam kudu di salat. Ya soal kok dekne disiksa wa mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawadun. Lha apa mbok pikir kok goblok ora pangeran kok ribet. Wong jelas kok ide ahli-sunnah wa ma yamut walam yatub min dzambi fa amruhu mafawadun rabbi kita mau jaga syariat Islam iki mlaku iku mau didusi nganggo banyu aja sampe nganggo toa. Paham nggih? Dikafani, diadepno ngulon, turun miring aja ngadet. Dong. Jadi nak takoki malaikat mungkar nakir, kowe wong saleh kok nekani wong oplosan.
nekani syarat Islam. Nak wani yo sentak, nekani dipendem ngene iki bener mergi kula dugi. Sampeyan kudu mikir ngono barang ngamuk. Nak ke wali insyaallah gak apa-apa. Nak ra wali dihanjuti. Wae kaidah apa la yutrakul haqqu nggih kaidah wae nggih apal sak nasar mawon nggih. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alas. Waca ping 3. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al-asna. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al-asna. Lha iku terus ngahirno kaidah apa la yutrakul haqqu li ajlil batil. Mun Al-Fatihah.